Niki griyane dhewe nggih. Nah, menawi wonten wae dhewe ngantos judul di iki ana kates iku ya. Nah, iki ana kates ah, iki wangkite. Nah, iki tanah sing lore mulai niki sampai bu. Iki. Oh, barongan tok niki. Nah, iki wangkite. Iki pake panggang iki. Lengana banget. Terus matur wonten ngilene. Ngilene sampe jedul ndek iko. Ndek pring sing iko. Nah, iki. Nah, ngulane pake ndek pring iki. Pring sing iki lho. Nah, iki pake pring iki dawa iku. Wonten iku. Lek ditinggali dugi mriki. Niku ngantos judul, Dik.